bayang lho. Ora lho, niken kok nyawang sirahe mondol kok modele piye kan barang iki lho mau genah. Piye. Arep mok kapakne. Yo apik. Wah. Iya. Oh, tik-tik. Dilukis. Gambar yo. Apik kan? Kurang janges. Menengah. Kurang janges. Janges. Malah kaya situr. Mangkane to, lek banyol iki, wayah iki sing kene iki dipacaki, sing mburi iki ya dipacaki. Lah, malah apik sing kowe iki raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Betul. Iki tok gan. Ndangao. Iki ana Cangkeme loro. Ngendi? Siji iki. Lah citake lha iki apa? Wong kok iso